Sampeyan tak warai. Misalnya Zaid itu kafir sudah tahun ini rungokno tenan. Ini fatwa saya resmi mengutip semua mazhab ahli sunnah seluruh dunia. Zaid itu kafir. Zaman kafir biasa demenan, biasa ora demenan ya kawin mbek bojone iku ora tau napa adus junub. Terus dia datang ke saya, bilang, "Gus Pak, saya ini mau mukmin." Kok terus saya ngomong gini, misalnya saya sok suci terus saya ngomong gini. Ya sudahlah kamu mandi dulu. Pemana aku tak suwe monggo-monggo. Tak gawe notes ngujuk saya. Itu semua fuqaha mengatakan saya ini bodoh sebodoh-bodohnya. Bahkan ada yang mengatakan saya ini menjadi murtad. Saya yang kiainya itu menjadi murtad. Karena kalau ditunda sampai dia mandi berarti ada waktu seperempat jam dia tetap kafir gara-gara saya salah perintah. Apalagi nak tak jangan ngetes sih, pemana tak jangan mangan pizza sih. Itu kan berarti saya memberi waktu dia 1 jam yang harusnya dalam waktu itu dia sudah mukmin gara-gara aku akan engkek. Dia tidak menjadi mukmin. Berarti saya ikut mengepokkan dia, menetapkan dia menjadi kafir yang saya bisa menghilangkan saat itu juga. Jadi keliru nak ngapa Islam kok ana dosa keliru. Pokoknya sekali muni Islam, kalau pada Islam langsung saya syahadat. Saat itu juga. Masuk ketemu di terminal ya saat itu juga. Nah setelah itu nggak apa-apa kalau secara seremonial prosesi mandi dulu di masjid disekseni kiai-kiai misalnya Mustafa diundang ganti kegiatan macam-macam terus nah itu oleh terus terkenal di ini sing Islam no kan terus nama padahal Islamnya ketemu konco kernet zaman kiai-kiai main ketok ning masjid iku wong masuk Islam wis durung iku paham nggih engko di konco kerja mbok konco terus ada interaksi eleng-eleng. Itu hebatnya ulama, dihitung dia bisa mengislamkan saat itu juga. Kenapa ngongkon adus? Berarti ada waktu yang dia tetap kafir gara-gara perintah mandi. Sama dulu tentang kitab Bajuri, tentang kitab Sulam Taufik. Kalau ada orang kafir masuk Islam harus disyahadatkan fauron, apa? Fauron. Saat itu juga. Nah saiki wong salah kaprah kabeh. Lho salah ana kelompok sing ra setuju tahlilan ziarah kubur ora apa-apa, ora setuju itu bebas. Tapi udah arani kafir, gak mungkin bener nambah arani kafir. Wong lafat la ilaha illallah dadekno wong kafir dadi mukmin kok saiki wong mukmin dadi kafir. Kan ora cocok komentari yang nganggur tau polos pokoke aja muni kafir mesti salah lah, mesti salah tak jamin salah. Wis ketemu pangeran mesti salah. Kenapa kok mesti salah nak komentari kafir atau syirik? Mergo lafat ini dadekno wong kafir wae mukmin. Mosok lafat yang sama dadekno wong mukmin kafir. Mbok nalar piye wae wis ora iso. Lah iku pentingnya ngalim. Paham napa? Tapi kowe ora kena didukung mek fatwa kula ngatene iki terus iki mau nakalas yang penting mukmin. Ya mulane bingung ngadepi wong fasik ku yo bingung. Ngadepi wong saleh goblok iku yo bingung. Mulane jare Sidina Ali, aku dadi khalifah susahku muk sitok. Qasama dzahri rajulan iku masyhur ngendikane Sidina Ali. Qasama ngetok dzahri ing geger ingsun sapa rajulane wong lanang loro. Yaiku jahilun mutanasikun wa alimun mutahattikun. Wong bodho tapi ahli ibadah. Sing alim fasik. Mergo wong bodho ahli ibadah paling rusak. Ora mbok bener ro karismatik, mbok bener ro goblok ya gak karuan. Penggaweane itikaf ning masjid, qobliyah, ba'diyah, salat sunat dilakoni dalail. Ketemu wong nak omongan hati-hati, jajal takoki hukum. Niki wonten ngeten yen cawe wedok wayu rondo anggere wong lanang seneng cara jenengan sepundi. Paling kok mewah lonte zaman akhir fasik. Yo repot. Jajal takokno wong alim. Carane ngomong mesti solusi. Ono sing gelem rabi. Kula Mbah wis rabi ben ra fasik. Wong alim kesane uraan, tapi itu solusi carane ra zina yo. Dirabi. Ora ono nabi diutus kok ono wong elek dikomentari elek tanpa napa? Tanpa napa? Solusi. Tapi dene wong pancen wong bodoh. Tiap mlaku-mlaku ora wong katokan cekak neraka. Gak ono nabi ngajari wiridan neraka. Wiridan subhanallah Mbah, wiridan kok. Neraka zaman akhir rusak. Ora ono nabi mari wiridan zaman akhir rusak wong wis wiridan subhanallah wiridan kok. Zaman akhir rusak neraka iku warane sapa? Tapi dene soleh ora mbok percaya, soleh mbok percaya. Ora dunung, ora napa. Lah terus dinagamno iku fasadun kabirun alimun mutahatiku tapi wa akbaru minhu jahilun mutanas.
rusak-rusak dunya nek ana wong alim fasik. Tapi luwih rusak wong bodoh tapi ahli ibadah. Mulane kita bodoh ibadah mau banter-banter. Perkara ini kok karismatik, nak karismatik fatwa dideng. Harus biasa wae. Umumnya sholat qobliyah tok ya qobliyah. Ora usah qobliyah dhuwur 4 rakaat, ba'diyah dhuwur. Nah, kena bodoh aja terus karismatik omongan hati-hati. Aduh brawokan ben ketara kelirumu kok malah hati-hati. Kena hati-hati malah nak keliru gak ketara. Lah pas keliru urusan agama. Mengenai Habib Zain bin Semit ketika ngarang Al-Manhajus Sawi gak ada cerita orang ahli ibadah bodoh ngaji mbek kiai ini diterangno jenenge zina iku wong lanang bersetubuh mbek wong sing ora bojone. Dekne iku mau rabi mergo wong rumah. Akhirnya tuku khimar wedok dinggo pelampiasan saiki. Bareng takoi, lah kok lakon iku piye, Cung? Kan mboten zina, niki kan mboten wanita. Maksud ini kan tidak manusia, padahal tarif zina iku berhubungan intim sama manusia yang tidak istrinya. Ini kan tidak manusia, maksudnya khimar kan tidak manusia. Piye ge jajal saking bodoh, tapi ahli ibadah. Mulane jare Habib Abdullah Al-Haddad ngarang Nasihatul Diniyah iku akhire wabil jumlah fal jahlu ra'sus syurur kulliha wa ra'sul balaya fid dunya wal akhirah. Elek maksiat ku sitok yaiku bodoh. Elek maksiat ku dari beliau itu bodoh. Utang enggak apa-apa, BPKB kesita ora apa-apa. Pokoke sementing enggak bodoh. Lho mergo nek bodoh ke mati, mau utang terus gak kreatif mati tenan bojomu malah perkara kan. Mulane hati-hati nggih, kula baleni malih nggih. Zaman sahabat itu sepakat, wong kafir 70 tahun cek 80 tahun agar nglafadzna la ilaha illallah ya berarti mukmin. Terus nek mukmin dijamin yughfar lahum ma qad salaf. Mulane jare sahabat ma qaulukum fi arja ayatin fil Quran. Cara kowe ayat paling memberi pengharapan ayat apa? Mereka menjawab qul lil ladina kafaru iyantahu yughfar lahum ma qad salah. Wong kafir sing lafadzna la ilaha illallah yughfar lahum ma qad salah. Lah saiki kowe mukmin bedina salat, nak salat ya asyhadu alla ilaha illallah, nak sing khusyuk ya bariku wiridan la ilaha illallah nganti ping 100. Wes malah kondang. Tapi muridnya oleh mirip loh, mereka wajib. Menang terus wajib, malah repot nanggur ape, terus wajib repot. Ngalim wajib ape, terus wajib alim gue, malah loro gue. Iku penting kalau aturno gue. Mulane Imam Suyuti ini kita ulama ahli sunnah zaman dhisik. Nafsiri hasanah gue la ilaha illallah. Nafsiri sayyi'ah niku sirik. Orang kok hasanah itu semua kebaikan boten, karena semua kebaikan tambah la ilaha illallah tidak diterima. Dieling-eling nggih. Sampeyan kudu yakin, enul yakin nak nabi sing gawe aturan angger wong lafadzna la ilaha illallah mesti menjadi mukmin. Itu aturan yang dibikin nabi. Sebab itu apapun kecewa kita ambek wong sing misale tahlilan kira cocok. Muni ra cocok wae, tapi aja geman kendarani sirik utawa kafir. Piye-piye sing lafadzno kalimat sing dadekno wong liya iku ya soal ra cocok ya gak apa-apa, saling kritik gak apa-apa, bagus. Cara Imam Ghazali cek sugeng mbok undang tahlilan ya ora mesti gelem. Mergo ndekne mulang santri ini, tahlilan cukup Mustafa, tapi kan ra geleme ra perkara mesti nentang. Tak mulang pondoke cung, mulang asbawan nadzair. Lah sing tahlilan Mustafa wae. Jenengan mau sing tahlilan, ya nek ono sing mulang asbah kuwe, wah mboten saged. Nah, akhirnya ya mungkin aja ragilem cuma alasannya mulang. Nah, kalau teng naruhan teng desa kula nek diundang tangga wong mati 7 dina ora ono sing wani ngundang. Mesti pisan Pak kula teko. Mergo hakul jar. Biasanya angger malam pertama niku undang kula. Gus kula aturi tahlilan dalam pisan ya. Nggih. Pertama apa terakhir? Kadang ono sing terakhir harus sing pertama. Ya butuhe ngoten. Kowe anti tangga ya ora oleh, kula di pondok ora mulang ya ora oleh. Pokoke tak nego sik pisan ya. Terus jo suwi-suwi. Komandine aku iku nak ra suwi tak omongi. Mergo agar kesuwen wong mari bosen. Wong kok bosen la ilaha illallah. Lah iku nak wong bosen iku kemungkinane loro, sing disalahno sing bosen utawa mudine sing kesuwen. Tapi aku nyalahno mudine tetep. Mergo napa? Kemungkinannya kan dua.
sing rungokno ati elek sehingga ra kuat suwi utawa mudine kesuwen suarane elek sehingga wong bosen. Ya mudine iso kiai semacam. Nah cara kula kemungkinan terbesar sing salah iku sing kesuwen. Mergo Nabi nate Mu'ad bin Jabal ngimami suwi. Terus wong tukang angon unta iku lapor Nabi. Mestinya kan kemungkinane dua. Sing ngangoni salah. Wong dijak salat suwi kok gak gelem padahal nak jagongan suwi. Tapi nyatane Nabi ngalahno Mu'ad. Atat nak salat suwi-suwi sakake wong-wong. Kok gak nyalahno sing tukang angon niku. Berarti nek nang tahlil suwi ana bosen sing salah. Mudine nak delok kias niku lho. Tapi kok janut aku, paham. Niki ra kula wong sing roh perbandingan hukum. Ora oleh suwi-suwi wong kok mbok bosenno mbek kalimat tauhid. Lan aku hadir misale kowe wong alim terus hadir nangis ya kowe hadir lah ngomong. Ngomong rapati paham kan rapati hadir. Malah teng jarak ulang disebut mbah ini yang mimpin tahlil langsung Masya Allah suwi. Apa mana nak pengumuman ini ada Ataqah Somadiyah baca la ilaha illallah ping 10.000. Wah lah malah dikerawuki tok jagunge. Sing anake maca nangis wong bapake sing mati. Lah sing wong liya sing ra diurusan. Ya ini nangis untuk order lah sing liyane. Lagi ini tapi isin tapi ra semangat. Didelok wong akeh. Gue malah tak omongin aku dudang terang-terangan. Aku nak tenanan ke protes. Tenanan aku khawatir ibu-ibu mergo mudahana. Undang aku kudu cepet. Nggih wis penting jenengan rawuh. Pimpin dalu ping 10 bar. Pikiranku tak omong mulai-mulai wae pisan wis sing ngilangno kafir 70 tahun. Ra ono syarat ngilangno kafir kudu lele ping 100. Itu mau cangkem Gus urusan ngene kok mbok alimno lho ora iki hukum. La ilaha illallah pisane langno kafir 70. Tahu. Wah ya Allah, mana jangan wong alim. Iki cerita kira usah anut aku. Tapi kira anut aku anut sapa masalah hukum. Wong takbirku jelas, referensine jelas. Wong sak dunya mesti setuju be aku. Sing alim lho, asal alim mesti setuju. Nar setuju ora alim. Iku wis dadi konsensus ulama mulai sahabat ila yaumil kiamah. Mangqala la ilaha illallah senajan to marratan wahidah iku wis sorol kafir musliman. Nek sorol kafir musliman yughfar lahum ma qad salaf. Mbok ning neraka 1000 tahun tetep ditokno pangeran mlebu napa? Swarga. Mergo pola la ilaha illallah. Jadi sampean kudu yakin. Karo dene malaikat ora bakal wani la ilaha illallah. Sampean tenang ae. Mulane masyhur. Nak ana wong ketemu pangeran nggawa salah dokumen iku madul basor. Sepanjang dia melihat itu ada bendelan-bendelan jumlah kesalahan dia. Semadul basor. Jadi ada dokumen sing wis dikepak pangeran teng bitaka semacam napa dokumen kesalahan wis di pokoknya berkase iku sak peti-peti ku didelok wong iku madul basor. Sepanjang dia melihat hanya ada dokumen kesalahan. Entah dene fa'isal abdu habis dia. Pas dia putus asa kata Allah, bala ya abdi kowe tenang ae innalaka indi hasanah. Kamu masih punya kebaikan satu, yaiku kowe tau nglafadzno la ilaha illallah secara ikhlas. Itu tak tompo. Malaikat diundang. Malaikat timbang semua kesalahan dia timbang dakok kafatil mizan. La ilaha illallah dakok sitok. Njompat menang la ilaha illallah. Jare pangeran, kowe wani lafadku dikalahno mbek salah. Betul, wah antum Gusti mosok ana lafate jenengan. Wah, mulane kula temenang mau di teng akhirat aku wis duwe ilmune. Malaikat tak tantang kowe wani, aku tahu deres Quran, tahu nglafatno la ilaha mbok kalahno mbek salahku. Wong salahku warane setan pasti kowe mlayu ra tanggung jawab. Gak mungkin ana lafaz la ilaha illallah kemudian apa malaikat berani mengalahkan kalimat. Nah, melane disebut alhamdulillah mil'al mizan. Makanya Nabi nanti ngendikan subhanallah mesti tamlaul mizan wa tamla'u ma bainas sama'i wal ard. Wong sing lafadzno subhanallah mesti timbangane bek. Lan iso ngebeki langit mbek bumi. Logikanya gampang. Enggak mungkin malaikat berani mengalahkan lafaz sing ana subhanallah. Lah soal kesalahan yang banyak. Lho iki kan provokasi setan. Setan dhewe pasti ku melayu. Malaikat ora wani menangno kesalahan. Nah, malaikat namanya menang kesalahan udah karo ngene. Zaid itu salah, Rogen itu salah, Mustafa bener. Terus malaikat tak takok, iki bela wong bener wong salah. Mesti jawabane bela wong
bener. Dan sebenarnya malaikat tak warai, kena ketemu malaikat ngomongi. Malaikat, lafat Allah beliane ke milih di, milih Allah ya wis menangno iku wae. Nak wani lho kowe sebenarnya. Jadi kan sebenarnya nak dihisab. Malaikat aku takok, lafat Allah beliane ujudi. Ugul di. Dia nak muni ugul liane ora malaikat ke. Malaikat cukup bloke ngono. Mesti malaikatnya jawab ugul Allah. Terus dawuh Kanjeng Nabi, "Itsla yaskulu ma'allahi syai'un." Karena tidak mungkin sesuatu bisa mengalahkan Allah. Sebab itu kemusyrikan 70 tahun ya akan sirna dengan kalimat la ilaha illallah. Karena tidak mungkin kalimat ini kalah dengan kekafiran di masa lalu. Pun sampean kudu yakin yakin, tapi ojo dadi fasik tak paham. Paham ya ojo dadi orang bariga aman fasik kae sementing lafadzno. Lha iku jenenge fasik iku. Iku bali wong seneng Quran terus dadi fasik. Mulane wong seneng Quran kon donga waj'alhu li hujjata ya rabbal alamin. Allah maj'alil Qur'ana hujjatan lana wala taj'alhu hujjatan alaina. Karena ada potensi kita justru dapat laknat karena kesalahan mengkhidmati Quran. Sama, kita jangan sampai mendapat laknat justru karena kita memanfaatkan la ilaha illallah. Jadi semua ilmu itu kan potensinya hujjatan lana, menguntungkan kita, atau hujjatan alaina. Wah, jadi wong alim itu potensinya manfaati wong mulang, tapi potensinya jadi ahli neraka. Kau kaya rojo didang-diding ngongkon wong, nak ra gelem dipasutno kuala. Semua atur-ngatur wong alor ngidul. Nah orang wani guru kualat ngono terus kegiatan iku wong alim kafir ono ribet ya. Tapi nek wong alim ikhlas tenan semulang bar yo bar urusane dhewe-dhewe sing ngene mulang yo tugas kowe bar mulai yo tugas nyen kongkon bojomu nek ora mulai wedi macam-macam wis ngono ae ora usah. Anjen ikhlas ya angel Kang, tapi dilatih. Ikhlas iku ya angel. Mane jare Sufyan Ats-Tsauri kan apen ikhlas mulang terus bariku lali wis. Nah iso aja kenal murid. Sufyan Ats-Tsauri ku wong sing mau kenal jenenge murid. Kenal jenenge mau takoki lha kenging napa? Aku nak kenal iku mari kepikiran ngongkon. Dadi nak mulang bar mulai. Pak Ustaz kula jenenge iki lali deh. Mulane tahu ndekne iku kelaparan saking sing. Kelaparan ra iso mangan niku mororatan jaluk duit wong takoi kowe tau ngaji kula sinten yang mriki sebutan ati ngaji jenengan nak ngono aku aja nulung aku kuwatir ku imbalane kowe ngaji aku nanti ngono saking wikine situ Sufyan Ats-Tsauri suatu saat ini kecemplung sumur ya sumur kagak ono banone ya kecemplung sumur tapi ya ulama yo kadang dimulehno pangeran yo tolong wong ora ono sing nulung tolong kowe tau ngaji aku ngen ati ojo agar wong wancane kabeh wong nate ngaji dene. Sesuk ana murid sing pinter golek wong beduwi ora tau ngaji. Iku lho guruku kecemplung. Ya ditulung sing tau ngaji gak gelem. Beduwine teko. Ayo tak tulung kita tau ngaji. Aku nak kowe ora ngaji bar. Ya terus ditulung. Dadi wong njogo ikhlas ku nganti ngono. Mulane kula jenis kiai sing ra seneng kenal sampean, ora ditekdir Mustofa ketak-ketok raine ngono wis. Niku mutor niku napa? Mutor. Lah ora kenal piye ketak-ketok susah ora kenal darani pelupa. Dadi akhirnya terpaksa kenal. Tapi niku mutor napa? Mutor. Mergo terus dawuh Sufyan Ats-Tsauri ngandani Imam Syafi'i. Kowe hasud mbek wong ya mesti wong sing mbok kenal. Engko kowe kecewa ya mbek sing wong sing mbok. Kowe iso kecewa mbek wong sing ora kenal. Kowe iso nuntut mbek wong sing ora kenal. Lah nek kowe dadi guru rawan kecewa ya carane aja kenal. Nek kuwatir nuntut carane aja kenal. Mergo awal nuntut mbek kecewa mergo kenal. Nah, tapi wong kok ngakoni kok Sufyan Ats-Tsauri ya ora iso. Kulo wis paro-paro ngono. Ya tapi murid ke kenal kabeh mesti mbok organisasi. Kadang nggih kegiatan terus ngambil selisih semacam-macam. Mbok haram lo iku halal. Mbok halal lo iku dadi kegiatan. Ya akhirnya kene yo menengah wis. Mbok ono Gusti lana amaluna walakum amal. Mbok terserah pangeran. Tapi banyak ulama sing jaga keikhlasan sampai kados sinten? Sufyan Ats-Tsauri. Yang kedua Uwais Al-Qarni itu masyhur. Uwais Al-Qarni kalau ketemu orang terus dia diketahui wali yang paling afdol saat itu kan Uwais Al-Qarni. Itu hadis sahih. Afdalul qurun Uwais Al-Qarni. Itu Sayyidina Umar itu dipesan Nabi, ya Umar, suatu saat di antara umatku ada orang yang doanya mustajab. Dia namanya Uwais Al-Qarni.
dia orang koren, dia punya ibu, dia tidak haji karena ngrumat ibunya. Nah terus saya tahu dia karena apa ya Rasulullah, alamatnya apa? Dia punya baros, punya penyakit begini-begini yang dihilangkan Allah kecuali mau dirham, kecuali 1 keping mata uang. Terus pokoknya dikasih alamat, terus akhirnya Uwais Al-Qarni itu diketahui oleh Umar ketika dia haji. Jadi uang nak dalile fakir wanut Uwais Al-Qarni, Uwais Al-Qarni fakir lah niku napa? Haji eling-eling fakir lah niku napa? Haji ora kok koyo fakirmu terus bener-bener fakir maksudnya terus. Ya Jumatan ae nak fakir. Dan kajine wong fakir napa? Tapi masalahnya sing sugih lah berkaji ya Jumatan. Dadi iki tetep kalah pirang poin. Nah nek ben menang wong sugih rasa Jumatan, kowe wis kaji tenan kok. Jumatan yo repot. Walhasil terus Uwais Al-Qarni itu dari Umar, kamu sering kesini kita saling berdoa. Uwais Al-Qarni tidak mau. Kalau saya sering ketemu Anda, saya pasti mudahan kakean basah basi. Sudah ini pertemuan kita terakhir. Dan saya pastikan saya meskipun tidak ketemu Anda, saya tetap mendoakan Anda. Ya memang itu resiko kenal itu mesti basah basi. Itu ulama-ulama dulu. Kalau sekarang wis taqabbal wa minna minkum taqabbal ya kan wis macam-macam. Tapi gedeng ulama itu so gedhe kowe lare apik. Kowe ndak melok ngritik ulama lha kowe sapa? Wong kowe ora ulama ya ora apik. Nak padha ulama ngritik ya ben saling kontrol itu bagus. Mulai dulu ulama itu saling enggak sama. Mergo ikhtilaful a'immah rahmah. Misalnya sampean tak bedhei. Ini yang sensitif, yang urusan selingkuh. Ada orang zina, Zaid zina sama Sri misalnya. Sebelum nikah sudah kumpul kebo. Terus kemudian Sri itu hamil. Kalau menurut Anda itu Zaid rabi dengan Sri sebelum hamilnya lahir itu boleh apa enggak? Enggak kalau ada di sini. Kalau pacaran kecelakaan hamil itu dikawinkan apa enggak? Dikawinkan kan ada di sini. Kau setuju Mas? Setuju hamilnya atau setuju kawinnya? Apa? Oh dikawinkan, tidak. Setuju Mas? Dikawinkan. Itu alasannya masuk akal. Nah, dikawinkan itu harus sama yang menghamili atau orang lain? Menghamili itu dikawinkan. Kalau yang menghamili minggat, boleh nggak dikawin orang lain yang tidak menghamili? Orang semua nggak boleh. Nah cara kayak Bos? Boleh, cara saya boleh. Cara kan? Nggak boleh. Yakin? Kada, dia lagi kau nak bingung kok. Mulanya mereka khusyuk itu tadi. Semua ulama itu berpendapat boleh. Karena orang yang hamil tanpa nikah sahih itu tidak punya iddah. Iddah itu kalau ada nikah sahih. Kalau ada nikah sahih maka iddah. Nah, dengan dia kawin itu artinya Anda menjadikan dia yang punya tradisi seks bebas, maniak seks, menjadi seksnya syar'an karena nikah. Nah, kalau alasannya halal itu karena supaya tidak zina, supaya nikah, dinikahi yang menghamili atau enggak itu sama-sama boleh karena supaya cepat halal. Sama itu juga ulama fatwanya gitu. Kalau Anda menghalangi nikahnya dia, berarti Anda membiarkan dia dalam perkawinan Lho kula nate ngalami lho sebagai kiai. Misalnya begini, ada wali murid, walinya nikah, sowan saya, Gus, saya ini punya anak. Sekali-kali tak ajak senam fikih, zaman ngaji tasawuf, mau kena anda lelah dakhala jannah wis yakini tapi ora usah fasik. Gus, saya itu punya anak di Malaysia, gini-gini sudah pergaulan bebas, sing lanang bawa Malaysia, bawa Batam, Gus aku ora roh, raine ora roh. Pokoke walhasil iku saniki anak kula sadar yo ngawekno. Dia datang ke saya kalau enggak salah itu hari Senin. Ya wis saiki dikawekno tak. Sing lanang ono, wonten Gus. Kowe bapake asli? Nggih, kula bapake asli, bapake cawe itu. Ya wis kawin saiki. Tolong dinongkas lho Gus kawin yo siap-siap. Nak sok kemis aku dosa gede, saiki nak gelem. Pas niku kula badhe jamaah asar. Terus kula asli jamaah, gak usah jamaah saiki kawin. Kok ngene Gus kok aneh. Kowe ora rasane didongalim blok sanot ta. Kalau teorinya sama seperti itu.
Dengan dia tidak kawin kok gandengan meneh, gonjekan meneh, soalnya benine kelon meneh. Berarti Anda menzinakan anak itu dalam sekian jam. Dengan kamu kawinkan saat itu kelone kok bengi wis halal, goncekane kok sore golek bakso wis halal. Sampai seperti itu resikonya jadi ulama. Yo loro tenan dadi ulama. Dan itu antar ulama ma'ruf tahu. Jika antara ulama punya sandi, ono wong dikon kawin ngono kok dijanjeni seminggu gelem, mesti antara ulama ngerti, mesti goblok gitu. Iya, kalau kan Anda memberi waktu seminggu, artinya membiarkan dia dalam seminggu. Iya, kalau sampai kelon ya zina, nak ora ya haram. Kowe bayang kok segala to, Mus. Udah ini terlatih sudon, jadi. Ya nak zina tenan. Artinya kan antar orang alim tahu, misalnya ada orang kok jawab, ya nggak apa-apa seminggu lagi. Wah itu antar orang alim mesti F-nya adalah berarti ada waktu seminggu yang dia mungkin malamnya kelon lagi, atau kalaupun tidak kelon gerudak-geruduk lagi. Dengan kamu kawinkan saat itu dan semuanya mungkin saat itu karena yang minta walinya cawe itu, sing lanang wis gel, kan nggak ada hambatan sama sekali. Lu kalau kelas sampai jamaah ras itu, mun komat nih, lu kes buat jamaah rian, aneh-aneh gitu kan. Saja nih gak apa-apa, saya ke ekstriman gue jamaah sih gak apa-apa karena rino-rino tak apa-apa maksud. Tapi nak ngliwati sewengi bahaya kan? Bahayanya adalah di malam itu ada kemungkinan apa Mas? Dene tak jasudan pinter. Terlatih. Wong alim, makanya antar wong alim mesti konangan, gak iso kang antar wong alim ketutupan. Pemene teng Rembang wonten sarang wonten lasem akeh wong alim-alim. Dadi antar wong alim ketahuan betul. Mulane antar wong alim duwe sandine. Piye terus diputusno piye langsung kawin ya alim berarti. Wis padha ngerti. Mulane kowe tiru bebo paling gak kan wong berarti alim. Itu yang kalau yang menikah itu yang menghamili itu disepakati ulama boleh. Tapi tadi kan ada masalah yang kalau yang nikah itu orang yang tidak menghamili. Itu rata-rata madhab kita mengatakan boleh-bolehnya karena mengakhiri zina. Ya soal anaknya tadi, bahkan di kawin yang menghamili pun tidak nasab ke bapaknya karena produk tidak nikah apa? Tidak nikah sahih. Nah itu pertanyaannya ya seperti itu. Tapi kalau yang dinikahi orang lain, memang banyak ulama mengatakan jangan. Tapi artinya jangan itu bukan berarti tidak sah. Jangan itu sebaiknya jangan. Memang ulama kadang yang ngeper muni orang komuni rasa tapi bilang apa? Jangan. Jangan tapi nak kayak gini malah dicurigai itu. Lo nak wongnya ayu kan bahaya. Gue dicurigai elek apa apa maksudnya. Jangan piye kan gak jelas. Nah itu kitab Mizan Kubro, kitab yang dikarang Imam Saroni itu membicarakan itu detail. Bahkan beliau punya sanad ila Rasulillah bahwa saat itu Nabi komentar orang yang sudah nikah kecelakaan sudah hamil, kemudian Nabi dikasih tahu bahwa sekarang sudah nikah. Itu Nabi ngendikane itu unik. Alhamdulillah Nabi senang qad kharaja min sifahin ila nikah. Bagus dua orang itu sudah keluar dari tradisi zina sekarang ke tradisi nikah. Dan Nabi tidak menghentikan rajam, tidak menghentikan had. Itu menunjukkan bahwa tidak semua dalam sejarah Islam itu semuanya diperlakukan sama. Nabi mau komentar qad kharaja min sifahin ila nikahin. Dua orang ini sudah keluar dari tradisi zina ke tradisi nikah. Nah, sama misalnya Anda sebagai orang alim Senin asar itu dikon nikahno, Anda tidak boleh jawab sesuk-sesuk mawon atau hari Kamis karena ada 2 hari atau 2 malam yang potensi. Nah jadi Mustafa langsung ora potensi ini mun bahasa kula luwih sopan ya. Luwih berperadaban. Jadi wong alim ku berat. Mulane ulama itu mestine para pangeran. Mergo mikir ngono yo angel. Tapi itu pikiran sing lazim antar ulama. Kamu cari di Sulam Taufik, di kitab Ikhya, di semua kitab fikih fatwanya seragam seperti itu. Kalau mungkin fauron ya fauron, kalau mungkin seketika ya seketika. Tapi dalam adat kan tidak lazim. Nah kalau tidak lazim gampang tuh diakali. Mbon pokoknya saya ini kalau saya Pak tak sekseni aku, Gus. Tapi mungkin keluarga tekani Kemis, itu acara seremonial, nggak usah Kemis acara gampang terus sebenarnya kayak saya itu senam kok gawe angin.
Ya kan selesai kan sebenarnya kita ya kompromi adat tapi ya kompromi hukum. Kita tahu mikir ngono. Ya cek tak kandhani iku lagi. Nang jogeman wani wong alim tetep kualan. Soal kowe ra cocok. Kecuali ke padha ngalime khasut-khasutan sithik macem wis senine dunyo. Nek ora alim wis rasa melok-melok. Ngeri. Fa innalahu mal ulama masmumah dari Imam Nawawi iku daging ulama iku ana racune, kowe nek macam-macam mesti kualat. Iku ulama era kepengin lah mesti malati karena ya itu tadi. Orang sehari-harinya itu otaknya, pikirannya, darahnya semuanya untuk menertibkan hukumnya pangeran. Kemudian kok komentari mau urusan-urusan sepele. Mau berat, kualat tenan. Orientasi mau urip men suga ben mapan ae ngomentari ulama sing orientasine ila you know. Kalimatillah ben gebet tapi. Kadang nyalano nek barang-barang sepele. Wis mas malah laknat itu berat. Sayyidina Ali paling bosen ngadepi wong ahli ibadah soleh kok ngrusak napa tatanan. Itu kalau di Anah itu ceritanya detail sekali. Yang ngarangi Anah itu Sayyid Abi Bakar Sato. Kalau sanad saya misalnya saya ngaji Mbah Mun dulu pernah ngaji Mbah Karim Lirboyo, terus ngaji sama Mbah Hasyim Asari itu ngaji sama Mbah Mahfud Termas itu ngaji sama Sayyid Abi Bakar Sato. Itu Sayyid Abi Bakar Sato ketika awal muqaddimah I'anatul Thalibin itu dia cerita ada dua ulama besar berdebat baik mana orang alim fasik sama wong bodoh ahli ibadah. Sing sitok muni apik wong alim fasik, sing sitok muni apik wong ahli ibadah bodoh. Piye-piye ahli ibadah. Akhirnya dua ulama ini ngetes. Ya sudah sekarang kamu cari contoh satu orang ahli ibadah sing bodoh. Oke, ada di sini diparani pas wiridan. Berbengi itikaf ning masjid wiridan. Ning omahe cek tahajud deh. Barang pas tahajud ning omahe omah dhisik kan mesti kok gedhek apa. Terus dua ulama iki yo ulama nganggur mestine. Muni ngene, niki kisah nyata. Ya fulan itu disebut jenenge. Sebenarnya Mustafa kok tersinggung darani bodho ra gelem den. Ya fulan. Ana robuka, aku iku pangeranem. Waqat raditu, aku saiki ridho kowe kowe. Wes kowe mulai sesuk ora ibadah gak apa-apa, wis tak jamin swarga. Langsung sujud syukur, matur nuwun ya Allah, matur nuwun. Jare sing wong alim mau, oh dasar goblok bodho. Allah iku ora duwe swara sing kaya suarane anak Adam. Mergo Allah iku mukhalafatul lil khawatis. Nganti nyimpulno iku suarane pangeran berarti bodho. Wah, sing muni wong alim fasik wis menang. Oh, bener to wong bodho sebut bila-bila. Mosok kowe darani pangeran. Iku saking bodhone wong. Wis. Bariku marani wong alim sing fasik lho lah pas mabuk ning masjid pisan mabuk. Mergo wong ku nak ngalim iku ya kaya wong soleh sedengan. Kan ono wong iku mau mereman ning masjid tapi meremani jamaah ngaji. Perkarane dadi preman tulen iku mah tetep seneng parek wong ngaji. Ya ono wong niku ya akeh. Ya akeh. Wong tukang miso, mau misoi preman ning terminal tapi misoi wong jamaah ngaji ning masjid. Dene mabuk ku masjid. Sakau. Dene ora nyaman mabuk ning terminal. Niku riyen nggih wonten sahabat sing ngoten. Seneng mabuk tapi senengane sowan Nabi. Nabi ya dikhat. To hari iki mabuk ngerti kok iki sahabat. Kowe seneng Nabi kok mabuk. Ya mabuk ya seneng sowan Nabi ya seneng gitu. Jenenge Nuaiman. Sampai sahabat nak nyelodekne khimar, khimar wong aneh. Nek gak sowan Nabi gak nyaman, tapi nek gak mabuk gak nyaman, tapi buatan ngantos kados Freddy buatan sako sidik kan pokoknya isek. Akhirnya pas teng masjid sako itu diomongi ngeten, ya fulan, ana rabbuka, ama tastahi minni. Aku pangeran, mbok yo isin be aku wong amen mak siap. Si ngalim yang sako tadi yang mabuk tadi langsung ngambil pedang. Ya fulan, ulimu kal ana rabbak. Fulan ono wong kok ngaku pangeran. Kowe tak ulang pangeranku sapa? Dipudak sing ngalim perkarane gak trimo ono pangeran kok. Ngono maksude. Mergo dekne ngerti Allah iku mukhalafatul khawatis. Gak mungkin pangeran kok suarane ngono. Gak mungkin pangeran kok suarane murakkabun min harfin wa sautin. Gak mungkin suarane pangeran kok ono suarane dari huruf kalam Allah mesti kok qadim. Iya ora qadim ora apa kok ono. Cipu udah untung ora kecekel, terus bacok tenan. Akhirnya menang mau lu delok wong alim fasik. Fasik wae cek uteke tumerak. Nak
Allah mukhalafatul lil hawadisi. Nah, mulane terus ana nabi manu fasadun kabirun alimun mutahaddiku. Rusak-rusak idunya nek ana wong alim fasik tapi wa akbaru minhu sing luwih rusak jahilun mutanasiku wong bodoh sing ahli ibadat. Wow, gara-gara kowe saleh bodoh terus darani la ilaha illallah. Napa? Darani la ilaha illallah napa? Padahal la ilaha illallah kalimat sing dadekno wong kafir wae mukmin. Yo pisan tok syarate. Lha ya sampeyan saiki tak bedheki wong kafir 70 tahun syaratnya menjadi Islam nglafal la ilaha illallah ping 1 sebab cukup pisan. Yakin? Yakin berarti salim. Sing ngono tok salim wis sampe terus. Lah iya mulane riyen zaman sahabat nak jagongan seperti mataquluna fi ma qaulukum fi arja ayatin fil Quran. Quran paling memberi pengharapan ayat apa? Mereka menjawab napa? Qul lil ladzina kafaru iyantahu yughfar lahum ma qad salah. Muhammad wong kafir kabeh umumno kandhani sekali dekne Islam yughfar lahum ma qad salah. Lah dadine Islam mergo la ilaha illallah. Paham geleng-geleng. Wow, mulane kapan-kapan nak ana wong kafir masuk Islam ning omahe sampeyan, ya mek ngadeg-ngadeganlah langsung syahadatno nggih la ilaha illallah. Lah soal bariku ana etika sosial monggo-monggo pinarak-pinarak riyen kok damel teh iku gak masalah. Mergo wis dadi wis dadi napa? Mukmin. Aja kok kepen Islam terus monggo-monggo pinarak riyen mung gampil. Baru gak notasi, monggo mudarian wabar. Berarti ada sekian menit yang masih kafir gara-gara salah Anda. Paham ya? Mulane kabeh kitab ndarani nek ana wong kafir masuk Islam kudu disyahadatno fauron, kudu disyahadatno fauron. Nek ana wong potensi zina kok gelem nikah dan semua perangkatnya siap, misalnya waline siap ya kudu dinikahno fauron. Ya kudu dinikahno fauron. Jadi fauron itu untuk jagani sekian kemungkinan mau. Mergo kok bengi nak urung dinikahno kok kelon meneh, berarti Anda ikut urun apa Mas? Urun kelon ta urun dosa? Apa? Urun dosa. Urun kelon. Repot. Tapi sing bodoh aja terus ibadah lho ngomong. Urusan mare tak kei mukadimah, aku tak ulang ilmu tapi gak usah dadi fase. Mau terus mulai ngaji dari Gus Wa bodoh ora oleh ibadah. Mau wis bodoh ora ibadah terus kabeh opo? Mulang jalalan ra iso, mulang ihya ra iso. Salat qobliyah gak gelem, malah dadi opo. Cara kula dadi wong bodoh sering itikaf. Ditektir lho kula nu bodoh nggih sering itikaf. Berhubung ra bodoh ya kadang-kadang mau itikaf. Nek kula tetep sering itikaf, sampeyan itikaf akeh kula. Lah kula itu kan Mekah padha karo 1000 itikaf. Lah aku sering digodhog iki desa sering kaji. Gus, jenengan kiai kok jarang itikaf. Jare sapa? Kowe itikaf lagi pirang tahun? Ya khusukku jog 5 tahun terakhir. Oh, aku kenane nang Mekah. Iku pisane padha karo 1000. Wah, skala adoh gitu. Wah. Ya curang Gus, curang ra curang. Enak ngenyek uang. Wah itikaf gak tanggung-tanggung. Nek Mekah kan banding 1000 to nggih. Lah nek sedina itikaf ping 5 1000. Wis ngono kualitas A wong alim, oh tambah double-double. Wis tak akali, pokoke hukum-hukum iku iso tak akali. Bari ku ning Medina. Misale 1000 ya 1500 sepiro teng Medina. Wis kuatah lah wis. Urung tenggene Masjid Imam Bukhari kalau nate itikaf teng Masjid Imam Bukhari. Sinau kitab Bukhari. Korean para habib sing alim-alim nak khataman Bukhari nu tabarruk sinau teng Masjid napa? Itu sekitar 600 meter dari Masjid Nabawi. Kalau nate sinau teng mriku. Ya lagi ketemu ngalim-ngalim sing cara pandang sama. Di nak musim haji wong alim ora janjian mesti ya delalah ketemu nang kono. Nek sing orang alim krungu wae ora. Dadi penak wong orang alim tanganan penak. Wah aku kadang yo iri yo. Ambek bojone mau belanja tok, kadang ketemu kancane mau urusan opo kok penak urip kok dadi target terus. Kadang mau takok sehat ta ora? Sehat. Rokok ngijek ngono. Oh iso go ke Indonesia akeh waduh. Aku gak malaikat nyatet ibadah piye bahasane mau ngono. Allah Karim tapi Allah Rahman Rahim tetap Allah napa
Rahman Rahim ora masalah wis gak ono pengaruhe kanggo pangeran wis kabeh di sepuro ngono ae wis cuma aja nut ngono ae kabeh di sepuro. Jadi paham ya mulane ngalim itu penting. Kau wong ngalim iku nek ndek fatwa iku masuk akal. Sampeyan delok teng Bajuri teng bab subhanallah wajibil husli. Imam Bajuri masukkan itu di wajibil husli. Yang menjadikan wajib mandi itu ada 4. Terus beliau pertama cerita itu iltikaul khitanen, hubungan apa? Intim, terus haid, terus nifas. Terus di antara sebabnya misalnya adalah al-Islam, yaitu orang kafir yang masuk Islam misalnya, tapi terus di sarahnya dijelaskan, tapi jangan mandi dulu, tetap saat itu harus ngelafadzno la ilaha illallah. Karena kalau sampai kamu nyuruh mandi dulu, Anda ikut terlibat membiarkan dia dalam kekafiran sekian menit yang Anda mestinya bisa menghilangkan saat itu juga. Paham ya? Jadi ya tak mau apa ngadeg-ngadegan. Kalau nanti ketemu Cina pemasuk Islam teng dalan teng pasar, kesuwapen Islam. Lha sisa sadet empun kesungi istilah teh. Tenan wis lafat ampun, baleni wis. Kapan-kapan sowan kene iya gak penting sowan barang bisa kapan-kapan. Terus daerah kawan nyemplung kali kalau. Ya gue lho. Sano ke statusnya sah. Tapi kalau ini syukur terkenal ngalim, jadi nak ono kiai cari sapa cari Gus Pak, waduh ya. Masih ngawur lah, tetap wong mikir. Ya terkenal ngawur kok loh, tapi ngawur wong ngalim tetap bener. Timbang sampean khusyuk, hati-hati jebule. Kuayane nak omongan hati-hati, tapi jenenge ra roh tetap melengkar hukumnya tetap ora dirujukan. Men minggahe kula ngeten, minggah-minggahe piye hukum apa? Minggah. Eling-eling ya, jadi ngaji ku penting. Ben sampean ngerti, ya ku mau ngandel kula. Wong kafir sing jelas-jelas nglafadzno la ilaha illallah mergo berlindung dari pedang wae disahno Kanjeng Nabi. Bahkan jadi asbabun nuzul ayat ya ayyuhalladzina amanu idza darabtum fi sabilillahi fatabayyanu wa la taqulu liman alqa ilaikumus salama lasta mu'mina. Kamu jangan pernah mengomentari orang yang sudah ngelafadzna la ilaha illallah, kamu komentari lasta mu'mina, bahwa kamu tidak mukmin. Artinya siapapun yang ngelafadzkan la ilaha illallah meskipun kita tidak cocok, tetap kita mengatakan dia mukmin. Dia mukmin. Mun kula terus nggih. Innama umirtu hal tudzona illa jazaa'u ma kecuali walese perkara kuntum lawan sira kabeh tak malu nang lakoni sira kabeh minasirki sang musyrikan wal maasi. Kul ngucap sira Muhammad lahum maring kufari Makkah innama umirtu. Angin sine den perintah ingsun anak Abuda yen to nyembah ingsun. Aku iku mbek pangeran diutus nyembah Rabb hadhil baldah. Ing pangerane ikilah negara ayi Makkah tegese Mekah. Jadi Allah itu mengistilahkan zatnya itu Rabbi hadhil baldah, pangerane kota Mekah. Mane kula suwun nggih sing ngaji kula sing seneng kula, kowe saiki melarat lah kudu niat haji. Piye-piye Ka'bah iku dadi punjere Islam. Soal kok ditakdir ra mampu iku urusane pangeran, tapi sementing duwe napa ni? Iya. Kadang-kadang kalau dia mikir, kadang-kadang pangeran menampar kita. Teng TV tahun kemarin, wong tukang tambal bal, wong Solo, padahal tambal ban sepeda ontel, itu sakit haji, satu hari nabung 5.000. Yang tahun ini ada berita, wong tukang becak tiang Jombang, nabung satu hari sekian, iso nopo haji, sama orang Madura kemarin yang tukang nopo parkir ya. Itu peringatan bagi kita. Mereka nak angen-angen ya mungkin. Kalau satu hari nabung 3.000 itu satu bulan itu 90 digawe 10 bulan berarti 900 nak kue 10 tahun 9 juta 9 juta nak umurnya wong swidak tahun 9 kali 6 pinten nampak tak cukup buku haji itu tak hitung 10 bulan loh. Padahal rata-rata wong umure swidak tahun. Iku nak 3.000 wis jumlahe 64. Nak satu hari 10.000 gajine plus wis. Iya, kalau 10.000 kan satu bulan 90. Nggih. Kalau 10.000 satu bulan berarti 300 malah. 300 kalau satu tahun 3 juta. Nah, 3.600.000 10 tahun berarti
36. Umure 40 tahun. Ini 48. Karena umurnya sudah tahun. Wamun plus pokoknya. Nah 10.000 wis plus. Makanya kula niku kadang nggih mikir tenan. Dadi wong iku pokoke sing penting iku ngerti nggih. Ya baru kayak ngalim nggih ngaten iki. Jadi jangan sampai kita darani kaji ku mahal hanya karena kita ngitung bayar 40 juta itu mahal. Padahal nambah hitung per 40 juta itu kisarannya per hari hanya 3.000 2.000 wong sing kira-kira umure pinten 60 tahun. Kita kudu yakin murah kaji. Lah soal ditakdir durung itu ya jarene anut jare urung dipanggil Nabi Ibrahim. Lah Ibrahim kenal kowe ya angel. Mulai kenalan gapen. Putu ora, ngaji ora tahu, kanca dagang ya ora, mesti ora kenal. Terus ra diceluk. Berhubung mboten apa? Kena ngono kadang-kadang yo saake yo ngawam-awam anggere wong kaji dikai jeneng engko aku celuk jenengku iya tapi kakean sing titip tok kono yo dibar tak kok lho ora mbok celuk kakean sing titip Gus bingung tapi yo pantas sing fanatik ya kula niku gak ada mbah nggih bae anak kula mbah kenging ibuke niku pas haji putu-putune niku modern ta niku modern. Fotonya itu dipendem teng Mekah bro. Fotonya itu dipendem teng Mekah. Dan putu-putunya iso ning apa? Nang Mekah. Iku mbok kanggo kaula apa ya ora. Tapi yo sangger. Ya ono sing jeneng diceluk. Anak kula riyen nyen buyut-buyut kula riyen teng Mekah wonten sing mati teng Mekah. Relatif sing nyeluk akeh mesti buyut-buyut dhisik wis do ngaji ning teng Mekah. Jadi celukane rodok ya rada gampang. Nah kowe kepengin ya saiki dimulai morosek rono terus putu-putumu tulisi kabeh. Terus pendem ning ngono. Nak mandi yo mandi nek ora yo ya ora apa-apa menungso. Biasa wae ora. Tapi Allah pernah mengistilahkan zatnya itu Rabb hadhil balda. Pangeranku sapa? Rabb hadhil balda. Yaiku pangerane kota Mekah, Makkah tegese Mekah.